Nem saking kelas sedasa MIPA 3. Kula teng mriki badhe nglaporaken pawarta ingkang sampun kawula serat inggih menika kagiatan Liga OSIS tahun 2019. SMA Setunggal Wonosobo nganakake kagiatan Ligos utawa Liga OSIS. Kagiatan iki dianakake saben taun. Ingkang nganakake menika OSIS lan MPK SMA Setunggal Wonosobo. Kagiatan iki dilaksanakake ing lapangan bal Dusun Tawangsari. Kabeh peserta didik lan guru karyawan uga melu merihake acara utawa kagiatan Ligos kasebat. Kagiatan iki diwiwiti 11 tim, yaiku Saplok Ula, Barata, Banaspati, Spartan, Pokemon, Freedom, Poseidon, Panasukan, PS Guru, Astro, lan Bima Sakti. Sing main bal-balan akehe bocah kurang luwih 16. Sing main 11 lan liyane dadi cadangan. Bocah-bocah wadon lan bocah lanang liyane dadi supporter ing pinggir lapangan. Kagiatan iki dianakake kanthi lancar lan aman. Nanging ana sawetara siswa kang meh padha glut nanging langsung diamanake dening panitia Ligos. Cekap semanten pawarta saking kula bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Kula Bilawa Jalu Wicaksana undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.